Durma saka sejarah Jawa kuno ing puisi dari Indonesia. Iki prekam LibriVox yaiku pranyataan umum. Iki prekam saka Christianis. Bab loro, Durma saka sejarah Jawa kuno. Kae manungsa golek upa angkara sesingidan mawuni nggawa bondo donya. Buang rasa agama, nyingkiri sesanti ati, tan wedi dosa, tan eling bakal mati. Akhir bab loro.